Witroni. Iki apa? Karepmu? Tak gawa ning Astina. Arep tok nggo ngopo? Dienggo syarat Syarat apa coba aku tak ngerti. bakal nggonku entuk kanugrahan. Kanugrahan apa? Ngelmu. Ngelmu saka sapa? Bapak guruku. Bapak gurumu sapa? Wah, diuyak wae. Ayo ngaku. Sono? Cerewet. Tak pateni. Welane iso mbok monggo. Ning kudu iso nglangkai kuandane Nata Gorawati. Sing kandha sapa? Wah, tak kira sampeyan iki mbelani kula. Senengane kok ndur kon nglangkai kuandane wong liya iki kok ki apaku. Ning ana apa kaya ngono tak ewangi Petro, alhamdulillah. Diwangi sun. Petro arep tok nggo tumbal. Yo, Kowe arep dijoli apa? ngelmu. Ngelmune apa aku tak krungu? Sastra minulya. Sastra mulya. Memayu ayuning bawana. Babar kamulyaning jati. Wis sing kandha kaya ngono sapa? Ora cengengesan. Kowe ngece aku. Lho, ora ngece, kuwi takon karo kowe. Sing ngucape ngelmu kaya ngono mau sapa? Durna bapakku. Waduh cengengesan kabeh. Kowe iki wong digdaya, wong ampuh ning amit sewu lho gampang diapusi. Iya ta Petro? Nggih. Sastra mulya mayu ayuning bawana babar kamu. Iya. Wah. Ndara janaka ning guyu rebel. Kok isa-isane nglakoni. Bawa kowe guyu. Kowe tak omongi lho, iki kok karane Bekal Durna kuwi ngelmu apa aku tak takon. Jangkeping. Ngelmu kasampurnan. Karo ngelmu sangkan paraning dumadi kudu ana ngelmu sastra mulya. Memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati. Wis aja tok sebut meneh. Aku ndak guyu. Kowe iki ngelmu ora ana kuwi mung karangane Begawan Durna kok kowe iki manut kowe iki piye to, Durna? Nganti saka manut karo Begawan Durna, kowe mentala mateni karo Petruk. Karepmu piye aku tak takon? Ngelmu sastra mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati kuwi ora eneng. Jarine Durna eneng. Kowe iki gampang diapusi. Lah kok terus mung perkara ngelmu kowe mentala arep mateni Petruk, Petruk arep jolke ngelmu, nek Petruk upama ngelmune kuwi tenan kowe gelem dipateni ya, Truk? Mboten. Lho. Edan kowe. Ah sampean wae ya ora kompak kok. Pembalasan kok ya. Purun. Nah, krungu dhewe to. Gelem. Nek ngelmu mau ora ana, lah Petruk mati siya. Terus nek wis kebacut mati ora iso tok uripke, kowe diapusi karo Durna, kowe arep nutuh karo sapa aku tak takon. Aku tak takon arep nutuh karo sapa? Nen di Janaka mboten teng pundi-pundi radi nebihke mawon badhe ngutak-atik tembung sastra mulya memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Tak golekane ning 1001 malam. Suwabeh. Kowe iki nesu, kowe iki sing bodho kok nesu. Wah. Wis ngene ngono wae, nek Petruk mati ora apa-apa, nek Petruk ora iso duripke meneh piye? Ayo takono Begawan Durna kono. Ngelmune saka sapa, dewane sapa? Aku tak ngerti. Terus babare ngelmu, sastra mulya, memayu ayuning. Kuwi apa aku tak takon? Omongan. Ucatuan. Ngeyel. Sing ngeyel iki kowe. Kowe ngeyel. Kandhani. Aku ki ora kandhani kowe iki tuwa sapa karo aku? Ketua kowe. Lah kok kowe ngandani aku? Kowe iki manut ora karo aku? Iso manut ora? Oh. Ngeyel. Bukan wape. Ino ada.
sastra dasmu. Seneng tenan. Jalo Wonten dawuh. dodo cekikian. Semani meneh. Lah kowe nendi? Tengandhaping wit nika kula ndodok ngampet guyu. Dijenggung Kakang Mas Werkudara. Sastra cetha sastra telu mulya papat. Mayu hayuning bawana 003. Pangu. Berarti 003 tambah ke papat dadine 4030 Jung. Wis Kula niku mboten tendang pungungmu. nggih pun. Ndara Werkudara nganu iki tenan isin tenan. Wis Petro nggih. Ana apa? Matur Ndara Kresna. Iya piye? Kula beto Wahyu. Lho. Wahyu tok gawa nggih. Wahyu apa?